Matur nuwun. Menapa sebabipun kula matur benten kalian padatan swasana wonten ing kapengeranan menika sambung kalian pasuryan pendirian sewu. Ketinggalipun wonten ingkang dipun penggalih. Pancen bener. Losari. Nggih. Tenane akeh sing ndak pikirake. Ning aku bingung. Aku arep kandha karo sapa? Monggo Losari. Sak sedane Kanjeng Rama. Nggih. Singosari Komplang. Mongko yen negara kuwi suwe ora ana sing ngesuwi. Mengko bisa digunakake para satru sekti sing dhewekne kepengin mblengket utawa ngendih kawi bawa ana ing Singosari. Losari. Dawuh. Mongko putra ing Singosari keloro. Aku sing klebu tuwa. Nek kahanan iki dikendelake wae, didarke wae. Apa ora mesake kabeh para kawula? Nyatane Kanjeng Rama Seda durung ana sewu dinane. Terus kepiye kanggo nambahi lan namangi negara aja nganti ana dom suping banyu kekomplanganing negara aku mung Sumelang yen mengko ana bupati pemancat sing dhewekne nggunake kahanan iki kanggo mblengket negara nggih Losari. Yen ngadepi kahanan kaya ngene aku terus kudu piye? Menika wonten marginipun. Wonten cara. Pangandika panjenengan Kanjeng Pangeran menika boten lepat. Singosari sak surut dalem. Menika dados inceranipun para bupati-bupati. Mongko menawi kelampan Singosari pun jeki kalian bupati sing kira-kira ora tanggung jawab setunggal jangkepipun kaping kalih njur kepiye penguripane kawula nah enggak ya kuwi yen ora ndang ditata saka dhuwuran sejene akeh maling nggih to sing kira-kira kok kuwi dudu darbeke dicolong akeh para kraman sing bakal ngringkihake kawibawan wonten Singosari wekas dalem kula emut wekas dalem menawi kalungguan pangwaos wonten Singosari dumawah nyepun Kanjeng Pangeran. Iya. Nggih. Ning warisan menika sampun kaponto-ponto piyambak. Sumbering pemerintahan menika wonten Singosari. Lajeng ingkang kadang Pangeran Kayun menika dumawah wonten ing tumapel. Kau wekas dalem suwargi. Nanging Losari. Arepo aku nalika semono dadi Pangeran Pati. Ngganteni sak lengseri Kanjeng Rama. Ning sedane Kanjeng Rama durung ana sewu dina. Mongko adat saben sing wis kawuri sapa wae kena nglunggui.
Dampar maison danu. Yeah. Nek sak sedane wong tuane mengko wis ana 1000 dina. Mongko iki durung jangkep. Apa ya kelakon aku bakal gege mongso. Panjenengan mirengaken yen buktekke menungso ki nek wis mati dikubur niku ora malati. Mboten malati. Lah sing malati sing bebayani niku menungso sing isih urip. Dipun upamakaken wong tuwa lungguh penyan tindak. Ora amit-amit. Niku kala mangsane ndadekake perkara. Nenek jenenge kuburan. Tidak-idak. Niku mboten wonten walang sangkeripun. Dadi umpama. Umpama senajan urung ana 1000 dinane Kanjeng Rama. Aku jeneng meneng ratu ora sing menapa menapa menika sampun kagungan panjenengan kok. Ning ora ana walang sangkere. Mboten wonten walang sangker kok tembung dosa. Wong sing ngomong dosa niku sing wong sing kleru. Lho manggon iki ana ngendi kok nduduke ya ora ngerti. Ya. Losari penyan lenggah ndang ditata negara sing supaya tumata. Pratilanmu sing akeh-akeh iki mau ndadekake kabuka rasaku. Nek pancen kaya ngono kahanane. Kowe dawuhno kabeh para nayaka praja lan prajurit uga kawula Singasari. Nggih. Sesuk-esuk bareng prethek ing Surya. Nganakake pasewakan agung, aku bakal jumeneng ana ing Singasari. Kula biyawaraken. Iya. Milih wisudan agung wonten ing Singasari kepareng kula nyuwun pamit. Paring dawuh Pak. Sujal mayiwangkiri. Ing kalenggahan iki. Sampeyan kabeh ndak klumpukake ana ing pendopo agung.
lan kabeh para saka guru, para prajurit lan kawula ing Singosari. Kabeh mau ana kawigaten sing bakal ndak aturake karo sampeyan kabeh. Kakang paring dawuh. Rehne sak sedane Kanjeng Rama negara ing Singosari menika komplang. Kula ajrih mbok menawi mangke dipun ginakaken satru sekti ingkang badhe mblengket Singosari. Kanthi menika ing kalenggahan iki kula badhe jumeneng ratu wonten ing Singosari. Duh pangeran. Keparenga kula munjuk matur menawi ing mangkinipun duna jungkap anggen kula matur mugi kersa nglumunturaken samudraning pangaksam. Duh pangeran. Kula mangertos menawi niku negari Singosari menika kumplang. Nanging sedanipun ingkang Rama menika dereng jangkep 1000 dinten. Menawi ngersa dalem ngersakaken jumeneng nata wonten ing negari Singosari. Menapa mboten saru dinulu dening sadaya para adipati, adipati penampingipun negari Singosari pangeran. Nanging Kakang Toyomarto kula ngertos dateng wewaler wonten ing Singosari. Nanging menawi negari pun kendelaken komplang ngantos ngentosi 1000 dintenipun sedane Kanjeng Rama. Kula ajrih menawi mangke kathah para bupati pemancat, para satu sekti ingkang kepengin blengket mongko negara nek ora ana sing ngesuwi ringkih. Napa malih sedaya panggesanganing para kawula. Umpama mengko ana apa-apa, ana rubeda, ana perkara, terus arep kandha karo sapa nek negara iki ra ana ratune. Menawi kepareng dalem kados ngaten, kula jejeripun namung kawula. Kula namung nyendikani dawuh dalem. Nggih. Menawi ngaten, kula tetepaken dinten sak mangke kula badhe jumeneng. Kabeh para temenggung lan prajurit nayaka praja saka guru kabeh. Kowe minangka dadi paksen. Jumenengku ana ing Singosari. Mula saka kuwi, ayo kawiwitan. Kabeh para saka guru nayaka tamtama medune kabeh para kawula ing Singosari. Ingsun wis jumeneng ratu ning Singosari. Mula saka kuwi ingsun bakal tambah jimat asma. Ratu Anom Daropo Kusumo. Yai Kayu. Kula wonten dawuh Kang Mas. Randhat sowan. Nggih
Nggih, awit sedaya menika wonten kawigatosan lan kewajiban ingkang kedah kula rampungaken. Namung kemawon sungkem kula mugi konjuk. Iya, ndak tampa. Pangestuku tampanono. Kang Mas Darpo. Sak sampunipun kula mlebet wonten ing gapuraning Singosari kula mireng jumleg guring mriyem kaping 3. Menapa wonten wisudan agung? Bener, Yai. Ing kalungguhan iki ing Singosari pancen ana wisudan agung. Lajeng sinten ingkang kawin wisuda? Pun kakang. Dina iki jumeneng ratu ana ing Singosari. Menapa sedaya menika sampun pikantuk sarujukanipun para sentana lan saka guring Singosari saha pangestunipun Ibu Ratu Sepuh? Dimas, perkara kuwi mengko gampang. Sing baku aku mung kepengin nyelametke negara. Nek kesuwen negara kuwi ora ana sing ngesuwi, ora ana ratune, mesti wae ora bakal tentrem. Perkara njaluk pangestu karo Kanjeng Ibu mengko liya dina, aku mesti sowan ngersani Kanjeng Ibu. Oh, kados ngaten nggih. Mboten menapa-napa, Kakang. Nanging Kang Mas, sowan kula wonten ing Singosari kula badhe nyuwun serat kekancingan. Kanggo apa? Surat kekancingan wonten ing tumapel kula badhe jumeneng adipati wonten ing tumapel, Kang Mas. Dimas Kayu. Ngene ya. Aja banjur nggege mangsa. Sakwise pun Kakang jumeneng ratu, terus kowe gage-gage uga kepengin jumeneng ana ing tumapel. Wong ngembat praja, mimpin negara kuwi ora gampang. Kowe aja kesusu. Kowe durung buntas olah tata kaprajan. Mula ya Yai. Perkara kowe mengko arep jumeneng ning tumapel. Pun Kakang ora awal, tak wenehke mapan kuwi bagianmu. Ning aja saiki besok nek wis titiwantine sliramu ndak anggap wis buntas lan kuat nata praja. Nanging Kang Mas, selak mesakaken para kawula ing tumapel. Kawula ing tumapel mbetahaken salah satunggaling pengayoman, Kang Mas. Dimas Kayu. Sepisan meneh pun Kakang kondo karo sliramu. Aja nganti mengko sakwise tumapel mbok pimpin malah dadi bosah baseh. Malah ngene wae perkara tumapel mengko dadi sawiji karo Singosari. Wis to, ora-orane pun Kakang owel. Kang Mas, sepindah malih kula nyuwun. Mugi kaparingno serat kekancingan dumateng kula, Kang Mas. Kayun. Semune kowe ra iso dak pambeng. Nek kowe ora kena tak kandhani. Kowe tetep bakal jumeneng adipati ana ing tumapel. Aja nganggep aku sedulurmu. Kang Mas, menawi tekaten kula saged mastani menawi panjenengan menika mut-mut gula krasa legi dipangan sak karung-karunge. Kanyatan panjenengan dakah-dakah lenggahi wonten ing Singosari lan tumapel panjenengan kuwi. Kang Mas, boten wonten ginanipun kula mapan wonten ing Singosari. Monggo monggo. Kanjeng Ibu terus. Terus. Kok katon regeng banget ana ing pendopo agung iki, Nger? Nggih. Nyuwun pangapunten. Menika mila wonten jumenengan agung. Kosek-kosek. Iki kadangmu
ora eneng. Lah gak ki sliramu kok malah wis jumeneng nata. Wis lenggah. Ning dampar maiso ndanu ki piye to nggih? Nggih, nyuwun pangapunten. Kula dereng matur kalian Kanjeng Ibu. Wong durung 100 dinane ramamu lagi wae kok saiki jumeneng nata kaya ngono. Nyuwun pangapunten, Kanjeng Ibu, menawi kula kudu ngenteni mongko negara niku komplang. Kula mesaken kathahing para kawula kanthi menika kula ngrumiyini mboten matur kalian Kanjeng Ibu kula jumeneng ratu wonten ing Singosari. Oh wis mbok karepke kaya ngono ta. Ya. Ya ora apa-apa. Panten wis mbok kersakake nggir. Ibu ya mung mangestuning, ibu pengen mangerteni. Kadang mungkin ana ndi kok ora eneng ki kabeh padha sowan ngene kok. Nuwun sewu. Tenane kadang kula kala wau ge sampun sowan wonten ing Singosari. Oh wis sowan to. Ning sowanipun Dimas Kayun menika kepengin nyuwun surat kekancingan. Mbok bilih piyambakipun nyuwun parilah badhe jumeneng adipati wonten ing Tumapel. Lah kuwi lak ya wis bener to, Ngger. Yen to ramamu dikala semono isih sugeng. Wis dawuh marang sliramu. Yen to kowe wis duweni palenggan ning papan kene ning Singosari. Nggih. Kadangmu Kayun uga duweni. Lah nek saiki sliramu jumeneng nata, surat kekancingan uga diparingake marang kadangmu. Nuwun sewu, Ibu. Mboten teges kula ngowelaken dhateng Tumapel menika mboten. Ning kula namung ngeman Dimas Kayun. Kok ngeman? Kula saged mastani mbok bilih Dimas Kayun menika dereng kiyat menawi ngembat praja wonten ing Tumapel. Kajeng kula, kula kepengin Dimas Kayun menika sinau langkung rumiyin. Mangke menawi sampun buntas lan sampun kuwawa ngembat praja badhe kula paringaken negari wonten ing Tumapel. Darpo. Sing kudune ora kena kaya ngono. Yen ngono kowe ra ngestokke dawuh ramamu ya. Hah? Saiki kowe jumeneng nata terus kaya ngono kuwi surat kekancingan lho dipalingke kadangmu. Ora kanthi kaya mangkene iki. Aja terus kowe ngendong lali kaya ngono kuwi. Terus negara bakal mbok dadekne sawiji karo kowe. Terus pundi to penjan ki ono piye sepo kok ya mendel wae mbok ya ngelingake. Nuwun sewu. Semunipun ibu menika mbelani dateng Kayun. Cetha mbok bilih kula lan Dimas Kayun menika tenanipun sampeyan Bang Cinde Mbang Siladan. Darpo, aja ndek tembung sing kaya ngono to. Ibu ran duweni rasa Bang Cinde Mbang Siladan. Ning nyatanipun. Iki putra. Nyatanipun ing mriki panjenengan mbelani Dimas Kayun. Mongko cetha kula niku mboten badhe nyuwun. Kula mong ngeman. Ning ibu cetha kepengin Kayun menika jumeneng dipati. Ayo ki pancen dapek Kayun kok. Ngeten Ibu. Piye? Rehne wonten ing Singosari menika panguwasa tunggal menika kula. Oh. Nek panjenengan kepengin mukti ngawi bawa. Monggo lenggah wonten ing Singosari. Ning nek sampeyan mbelani si Kayun mboten menapa-menapa. Singosari tanpa ibu mboten dadi perkara. Darpo. Lah kok kaya ngono to, Ngger, kowe kuwi. Lagi wae jumeneng nata. Pangandikamu karo ibu kok wis kaya ngono, hah? Ibu mengilingake. Kadang karo kadang ada padha congkrah kaya ngono kuwi. Sanajan to kadangmu isih timur. Nyekel kawibawan. Kuwi mengko ya ana sing gulawen tak ana suku ibu, guru. Ora kaya ngono kuwi carane. Sedaya menika kantun panjenengan. Abot kula napa abot Kayun. Nek abot kula pinarak ingkang sekeca mukti ngawi bawa. Ning nek abot Kayun sepisan malih ibu saged nilaraken wonten ing Singosari. Kowe nundung aku. Kula mboten nundung. Tembungmu sing kaya mangkono tak eling trimo. Ibu trimo, Nger.
ora apa-apa. Ibu lunga saka ing Singosari. Ning mangerti ya Darpo. Suwarganing putra kuwi ana sukune wong tuwa, Nger. Kowe lingo, ibu sing kula mentah marang kowe, nglarake kowe. Ning kowe bareng jumeneng nata tembungmu kaya ngono. Aku kudu lunga saka papan kene yen aku ngewangi kadangmu, aku ra ngewang. Nek aku mesakne kadangmu mbok ya aja padha patudon. Darpo, ya. Ibu mbok tundung ora apa-apa. Lila. Bakal nemon apa kowe, Nger? Aku bakal ngulik kadangmu. Kayun! Kayun aku melu kowe, Nger! Siapa itu? Paman Toyo Marto. Marto Toyo. Lan kabeh para temenggung. Sisan gawe. Reh dene saiki ingsun wis jumeneng ratu ana ing Singosari. Mula kowe kabeh minangka dadi paksesen. Peranatan bakal tak rubah. Tak ganti. Nalika semono. Nalika Rama sing jumeneng ana ing Singosari nganggo pranatan gitik sodo. Ning Darpa Kusuma sing dadi ratu, pranatan kuwi bakal tak walik. Ingsun bakal nganggo gitik penthung. Kula sanget sarujuk. Dasaripun menapa? Menawi rumiyin pranatanipun gitik sodo. Sak menika penyan ngawontenaken tatanan anyar. Gitik pentung. Perlune apa? Negara kuwi aja nggo dolanan, aja dinggo sembranan. Merga ratune wis beda. Sanes menika penyan iki kagungan panguwasa kok. Tegese gitik sodo lan pentung. Nek gitik sodo nalika semana Kanjeng Rama, sapa sing nandang luput iso diwenehi pangapura, iso diwenehi penganteng-enteng. Ning yen ingsun nganggo gitik penthung, sapa wae sing luput karo ratu. Luput iso dibenerke, bener iso diluputke, kabeh mau gumantung aku ratu. Sing duwe panguwasa. Yen perlu salah sekithik, hukum pati. Kersanipun kangge tulodo. Yo, bener. Sopo sing wani karo negara bunuh pateni. Bi, kabeh kena padha matur. Sopo sing ra cocok, matur. Keparang munjuk, Pak Rabu. Kula niku nembes pisan iki. Ngerteni lho. Wong anak kok nganti nundung wong tuwa. Ing kamangka menika ibu panjenengan. Sira Prabu, paedah menapa kula menika dedheku wonten ing Singosari? Timbangane kula niku keset wonten ing Singosari, kula tak macul wae ning desa kula pamit. Arep mangan apa? Ora apa-apa. Perjurut Singosari jek akeh. Mangan apa? Arep pengin rekoso ya bali yo. Sapa meneh sing rasa rujuk? Piye? Losari. Melu. Losari. Dawuh kene. Nggih. Padune dhewekne kepengin urip melarat ning desa. Kene pengin bali rekoso ya mulih. Garap sawah yen duwe. Yen ora duwe omong buruh. Dawuh kabeh pranatan wis tak ganti. Menika leres sangat sarujuk kula. Ah menika wonten perkawis malih. Perkara apa? Tumrapipun panjenengan jumeneng nata dados pengayoman. Menggaing kula dereng saged tentrem.
Kok iso? Nggih. Wonten pepalangipun. Apa kaya ngono? Nggih, poniku genah ngoten. Ya. Payang Toyo Marto. Paring dawuh. Ingsun matur nuwun dene sampeyan tetep setya bekti ana ing Singosari. Nanging Paman Toyo Marto wonten perkawis ingkang magepokan kalian panjenengan. Menapa kula gadhe kalepatan wonten ngersa dalem? Mboten. Lajeng kula namung nyuwun tulung galan sampeyan. Monggo panjenengan tampi. Sang Prabu. Dupi ngersa dalem paring pusaka ligan. Kersa dalem menapa kula bingung anggen kula nanggap. Kula kepengin pusaka menika mangpadosaken rangka. Rangka cendana apelet putih sing dununge ana ing Kepatihan. Sampun pirsa? Nggih. Nggih. Kula mangertos. Kepareng kula mengser. Gung. Nggih, dawuh. Rehne. Kabeh wis tak rampungi kelebu kandhamu. Mula saka kuwi ndak kira ora ana dawuh meneh sing bakal tasih. Isih tasih wonten. Apa? Menika pun para tumenggung ingkang sami nderekaken kayun. Menawi mboten dipun rampung akan perkawisipun, mulai dipun paringi damelan. Marto Puro, Nun Gulo, Lan Kowe Marto Tuli. Rehne ono tunggak lungkem lado. Umpomo dijarke wae bakal ngrorong kawi bawaning Singosari. Kesu dalem. Petuk no, kayun. Yen gelem jaan Bali ana ing Singosari. Yen ora gelem mangsa borong. Rampung ana. Nggih. We ngayah ana kewajiban.